Sampeyan opo sih, Dik? Merengut ae mulai bowo, Dik. Lah sampean penjalukanku gak sampean turuti, Mas. Lah penjalukane sampean koyo ngono, Dik. Wong lanang ndi sing kate nuruti. Njaluk kok macem-macem sampean niku. Lah wong njaluk tepuk sakinah kok gak oleh sih, Mas. Gak masalah tepuk sakinah ngono, Dik. Lah tapi lo Mas Sri ku lho wingi ya tepuk sakinah Mas tambah digawe status WA mbek Sri. Sampeyan pancet ae manut karo Sri. Sampeyan nek manut Sri yo ngono iku, Dik, suwe-suwe, Dik. Iso ora karo-karuan. Kok iso njaluk tepuk sakinah karo bojone wong sih, Dik? Sampeyan ku yo opo sih, Dik? Mulai bowo, ndelok manten anyar, manten lanange ganteng, kepengin njaluk tepuk sakinah karo wonge. Lah terus aku iki mbok anggap opo sih, Dik? Aku iki lak bojomu ta. Lek sampeyan njaluk tepuk sakinah karo aku tak layani, Dik. Ayo, Dik, seneng aku, Dik. Masuk sampeyan gawe status Facebook story gak masalah. Tapi lah ambek bojone wong lho, Dik. Aku yo opo ngono lho, Dik. Kaya ya apa sampean ku, Dik, njaluk tepuk sakinah njaluk nang bojone wong, gak nang bojone dhewe. Seri ku yo ngono. Kok iso njaluk tepuk sakinah karo bojone wong. Ambek aku ah. Mau Mas, wis ora pantes sampean Mas dijak tepuk sakinah. Ya apa sih, Dik? Pantes wong lanang sing dijak tepuk sakinah iku. Ya sing enom, ganteng, gagah, gede dukur, putih ngono, Mas. Konsepnya gak ngono, Dik, tepuk sakinah iku ya ambek bojone dhewe-dhewe, Dik, gak melarang ngejak bojone wong, Dik. Terus kok apa Mas ngono tok ae. Meneh-meneh lek bowo nang mantenan sampean gak usah melok wis, Dik, ndek omahe, Dik. Sampeyan ku mau mesti, Dik, lek tak jak bowo iku mau mesti gak tau berjalan lancar ngono gak tau. Ono bowo pertama iku, eling sampean. Aku kudu nyeluk sampean, Bro, gak oleh nyeluk Bebeb, gak oleh nyeluk Yayang, gak oleh nyeluk Dik. Bowo kedua, tak jak foto selfie karo mantene sampean gak gelem ngedo. Jare izin nang aku ndek bojo aku. Aku ya gowang, Dik, tapi duwe perasaan ngono lho, Dik. Mangan ae gak oleh embo. Tapi lek sampean mangan, sampean ratani kabeh ku mau gado-gado, mentok pedas. Sampean wabe ndek ratani, waku kae mau mangan ae jare. Mas ojo mangan, Mas. Ketok bogang sampean isin aku. Bowo ngejak wong bogang. Masalah, Dik, sampean Dik. Terus, bos Mas, teman rawon aku. Oleh ndi rawon? Ya bungkus ta, lah mang kurang sempat mangan rawon kok. Ngopo niku lho liyane lek bowo mesti bungkus kok mule. Wapi mule mesti drama. Kok iso njaluk tepuk sakinah karo bojone wong lho. Sampeyan ku ya apa sih, Dik? Tepuk sakinah ku ya karo bojone dhewe, Dik, karo aku, Dik, sing sah tercatat no KUA iku aku, Dik, dudu bojone wong, Dik. Masalah, Dik. Wis gak usah tepuk-tepuk sakinah, Dik. Tepuk pramuka, Dik.